pun kalbet dumuginipun tujuan datang kita menika sami mampah kan tinggalin berkah menopo kami kau tinggal kami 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 dan sama gigi tersamil tansah pinaringan pinten-pinten rahmat utahi Syekh kawelasanipun Allah ingkang kuwaos kadite kunjuk ingkang sedalem junjungan kita ing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Para rawuh bapak lan ibu ingkang kirang sepaten tata rakyat pinarang ingkang kirang ngunaken satu. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wala qawla wala quwata illa billah amma ba'da. Hadiratal mutaramin, para bapak kiai, para warga. Nuwun sewu ingkang ngisi wektu longgar, kula monggo sanesipun tindak samping monggo. Nuwun sewu ingkang ngisi wektu longgar, kula monggo sanesipun tindak samping monggo. Pak.
Yeah.